dodol. Warung nduk kulo aku tak rewangi pengen oleh jimat. Aku sendakep suku tunggal merempet. Ayo, ayo. Anek tuwi. Dudu. Apa? Pendosa. Wong kaya dudu. Lah tuwi. Wah, ngruwet-ngruweti. Warung ngono ku tak cekel tek. Buyuh. Tak lebono glangsing belang. Glangsing. Bener. Karo kepengen oleh sing mandi dhewe. Pengen oleh sing mandi to. Tak rewangi sendakep suku tunggal merempet. Dadak enek ndok karepmu. Ketuplik. Apa iku? Jimat. Heh? Jimat itu. Iya sing mandi dhewe. Mari ngono kepengen oleh maneh. Buyuh, enek. Kau wedi. Kalau undung. Rotut tau. Pusaka ta? Dudu Apa? Entutku. Pusaka ngono lho. Entut kaget sing kancane. Pusaka. Tak cekel-cekel berbeleng. Alang. Lah mau kepen lho. Iya mesti ae wong kancane mari topo. Ya kepengin re buktine. Ada. Kancaku Ada. Iya. Sotel. Loh, dibanting kualat kon. Oh sotel lho. Mbah, sing banting wis kula, Mbah. Sing banting Pak, to, Mbah. Gendeng iki. Wong sotil kok jare. Apa? Sotil. Jimat. Sotil. Jimat. Sotil. Kon gak ngomong jimat tak tapuk. Nggih, jimat. Apa? Jimat. Ayo ngono aku cek lega. Ora topo 40 dina dadak ra gelem muni jimat kon. Jimat Terus to. mari untuk tak dodol maneh. Apa? Cek ono to pusakane akeh ya. Sakti temen. Lah iki bakal rujak iki. Iki ulek-ulek. Heh, Ulek-ulek. ulek. Ulek kaya iku ono jimat. Jimat. Jimat apa? Di gua. Mbah, sing gua senes kula, Mbah. Sing gua galvan. Wis nemen iki. Oh jelas nek ulek-ulek. Iya. Apa? Ulek-ulek. Jimat. Ulek-ulek. Oh, nek gak ngomong jimat, tak tutup bathukmu. Nggih jimat, Mbak. Pun Mbak. Apa? Jimat. Ayo ngono cek lega. Muni jimat kok emoh. Nggih jimat. Pemane sing gelundung dulu gawedi tak dudono. Oh. Apa iki rek? Paling top iki. Iya. Jimat. Apa? Jimat. Wong klopo jimat. Majare aja jimat-jimatan. Iki klopo iki? Iki mang aku tak dudono tok. Oh, asile penatopo. Iya. Aku tak nyuwuk seleb. Kok dhisik. Kok nyuluk kok seleb. Ya iya. Seleb disuwuk kuwi opo? Lho, wetenge lara. Oh, Apa? Oh sito. ngomong tak takon tak. Timbangane aku golek dukun ado-ado, Ji. Wong awakmu ya iso. Aku wis sore mah dinyarek wedok, Ji. Berapano? Dinyarek wedok. Dinyarek wedok? Dinyarek wedok. Awakmu? Iya. Syukur. Iki kanca-kanca telu kabeh kate njaluk tulung peno. Wong iki mang mari dinyak arek wedok sing ayu rupane. Oh, awakmu dinyarek wedok. Iya. Aku kancamu. Iya. Iya toh? Iya. Sampai awakmu dinyak padha karo ngenyek. Lah iku tak pikir. Iya. Aku gak terima. Ayo, tak belani sampai tekan ndi. Makane aku sampe Kok kuwatir? supaya arek iku iso kena. Mari topo, aku oleh donga. Yo, ora donga, Pak. Ya topo ya donga ya pusaka. Oh ya pusaka. Percaya aku. Oh tak galan iki. Alah. Yo, alah. Lah ora cukup iki tok.
Apa Ana maneh? dongane. Oh, nek dongane. Iya. Ruwono anu to aku ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul cikul bang awuk-awuk. Kul cikul bang awuk-awuk. Aja guyu. Tambah gak mandi. Aku nek krungu awuk-awuk eling sing gagak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul cikul bang awuk-awuk. Kul cikul bang awuk-awuk. Cina mati kupluk abang awuk-awuk. Cina mati koplo abang awuk-awuk. Lah nek wis muni ngono ping 3, iki antem lo matane ping 3. Terus kene arek. Ora kena. Katut. Ora kena, ora katut. Lah lha apa? Picak matane. Atur suwun. Ah. Muga-muga arek iki nek wis tak tamaki iki langsung kena aku. Lah, piye nang doane sih? Bismillahirrahmanirrahim. Kul cikul bang awuk-awuk. Nah. Cina mati koplo abang awuk-awuk. Nah. Iya, mari ngono antem lo matane. Tuwos, tuwos, tuwos. Ah, sito picek sio mendolo. Aku tak nyuwun. Apa neh? Aku dorong, Ji. Lho apa iya? Iya. Oh, nek awakmu cukup iki. Aku yo dinyek, Ji. Aja mringis. Geng ngerujak iki, Ji. Gue ngerujak. Ora cukup iki tok. Apa? Tak donga. Dongane piye? Oh, dongane ngene. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Til kondal kandil. Pringisan kon iku. Kil kondal kandil. Kandile sapa dek kerantul? Kandalku. Til kondal kandil. Til kondal kandil. Kandile sapa dek kerantul? Kandile sapa sing kerandul? Kantulku dhewe. Kandilku dhewe. Mari ngono iki. Diamtemne bathuke arek wedok ping 3. Cayal. Jelas kesensem. Ora. Apa? Bendol bathuke. Gedine ngene. Til kondal kandil. Ah. Kandule sapa sing kandul? Ah. Kandulku dhewe. Terus diantemne bathuke. Bathuke ping 3. Dayal. Ah wis. Suwun ya, Ji. Iya, iki mang aku jange nyuwuk listrik. Oh iya. Apa neh? Ning Andi. Nyuwuk listrik Aku iya, aku njaluk. Lho, kok njaluk? Ha. Wis sunat ta? Wis. Temen ta? Iya. Tapi ya iku. Apa? Tuh, kudu cengkewe iki ya apa? Aduh. Napa, Mbak? Nyogro bapake Saipul. Aku. Hati-hati. Pakai kon ya. Ya. Hati keremo kok. Apa? Itu apa? Iki gongseng kencana. Kasih aja apa? Lho kasete mandi ki ngono geng remo kenek. Ge dadi wong gendeng kenek. Lho. Aku berani. Kacau. Ambil berani. Ambil. Apa? Tapi enek doane. Apa jangan? Ruwono. Sikile maju. Pelak. Nah ngene, terus ngene. Ongkong bolong. Bolonge diongkong ngongkong. Ongkong bolong. Bolonge diongkong ngongkong. Lah mari ngono iki. Nek arek wedok madhep awakmu ngono ngene. Ping 3. Katut. Aja catak kok menungso. Kan ora wedhus. Ora wedhus. Iya. Walah, aku ngempet godhong turi lho. Katut burine. Ya mesti ae gak ngono iki doko ta blantik iku. Tapi iki ngene rek. Iya. Aku ngomong awakmu. Nek wis arek wedok kenek, kudu kok rabi. Nek gak kok terabi, dosa. Berarti nek arek wedok kenek kudu dirabi. Iya. Nek gak dirabi, Dosa. Rungono peng. Ya. Apa sih? Nek wis kena arek wedok, kudu dirabi, nek gak dirabi. Dosa. Apa sih? Nek arek wedok
wis kenek kudu dirabi. Nek gak dirabi dosa. Nek percaya. dosa mlebu neraka. Lho kono disiksa. Lah terus ya iki sing tak pikir. Terserah. Wes ya. Iya, Cak. Matur suwun sadurunge. Janjiku ya. Ya, kudu kok rabi. Iya. Nek kok rabi dosa. Engko nek wis kenek aja kuwatir aku moro. Asli jimat iki. Jelas. Arek wedok kena aku. Temenan kena aku. Ya, yo kene. Kono Arek wedok rene langsung tak sutil. Cetuk. arek wedok rene sak ulek-ulek. Ulek-ulek nang. Aku. Piye? Tapi tak. Menang aku. Mrene lan tak garap. Pokoke royak dhisik-dhisik lho ya. Dhisik. Lah ini tak tes temen. Ya, anak kepengin ro. Ngalik-ngalik. Nyumpet-nyumpet di jalan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Til kundal kantil. Kumat gendengmu ta? Wis meneng sik ta. Bismillahirrahmanirrahim. Lek gendeng aja nduk kene. Ngale kono nduk pinggir abang sebelah kono. Aku kate liwat tambah sumpek mripatku nyawang kon. Masalah lali jongane meneng kok. Bismillahirrahmanirrahim. Til kundal kantil. Nek gak kantil, kantulku dhewe. Wih. Kok gak kena ya? Lagi. Sing temen ta. Ngaiti gendeng aja nemen-nemen. Ngerti ya? Coba ngale. Aja ngaiti gendeng nemen-nemen kon ya. Oh, durung iki mang durung gak kena no. Bismillahirrahmanirrahim. Terus bismillah terus. Terus bismillah. Bismillah terus bismillah. Lah ya terus bismillah. Masalah meneng ngosek ah. Bismillahirrahmanirrahim. Til kundal kantil. Nek gak kantulku dhewe, katuto aku. Wer. Piye? Lagi. Kamanci. Cak. Cak. Eh, Cak. ngapain lo? Cak. Males. Gua gitu loh. Memang gua cowok apaan? Rahul. Rahul. Loh, kamu Ini Anjeli. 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 Sudah lama kita tidak berjumpa Anjeli. Iya Rahul. 10 tahun kita tidak berjumpa Anjeli. Iya Rahul. Sekarang tak delok kok kamu mekar. Apakah benar kamu Anjeli? Aku Anjeli Rahul. Apakah kupengku tidak salah dengar? Tidak Rahul. Anjeli. Iya Rahul. Aku merindukanmu Anjeli. Aku gak betah Rahul. Kecut ya? Iya. Iki kudu kebles. Apa Bang Anjeli? Krunguku Ganjeli. Meneng kok. Iki cintaku Anjeli. Oh. Anjeli, Iya Rahul. sejak Tina meninggal, Kita meninggal Bil. Tina, Oh Tina. aku sedih Anjeli. Aku mencarimu kemana-mana tapi tidak pedok Anjeli. Ternyata aku nyeketek di sini. Kamu jeketek di sini nang pojokan. Aku sedih Anjeli Iya Rahul. karena Tina meninggalkan utang banyak. Terus Aku sendirian yang harus bayar. itu Rahul. Kelambiku kok kebles iki lho. Gak betah kok. Cak, aku rapiin yo. Oh, tidak. Lo kok ngono sih? Maaf. Aku lo cinta, Cak. Oh, memangnya di tahun ini kita hanya bisa memakan cinta. Bukan, Nyonya. Di tahun seperti ini kita harus makan harta, makan uang, tidak hanya cinta. Aku punya harta, aku punya uang. Tapi itu tidak menjamin kebahagiaan dan segalanya. Lo lah terus aku kadung cinta lo karo sampean aku wis tuwa kok apakno aku gelem. Gelem? Aku gelem wis kok jak golong-golong ndok tengah lapangan kene aku gelem. Gelem. Manut wis aku pokoknya cinta. Waduh, Jangan golong sesek. piye kita? Jangan ngajak golong. Oh, Hah. kon eling sing ngekeki ku mang.
Taji. Nek arek iku wis kena kudu dirabi. Nek gak dirabi Dosa. Oh iya. ya. Yo gak apa-apa. Aku cinta. Tetep cinta. Senajan seleraku iki gak sekaya-kaya ngene asline. Loh, lah Seleraku iku tinggi. lah terus selera sampean sing ya apa berarti sampean gak selera ambek aku. Asline ya gak, tapi piye neh. Cina. Apa? Selera ya Allah. Tinggi, seleraku tinggi. Tinggi kaditin. Tinggi kaditin. Lambemu. Titin iku anakku nang Oh, Hongkong. ada sini angkot. Nongkong. Wow, re. Ya wis, Aku rabien ya, Mas. wis tetep ojo Ayo gocek-gocek. nang pojokan kono lho. Ayo nang pojokan kono lho. Ayo mangan nang restoran sik ya. Restoran. Yo ngene lho kita Ayo. jalan-jalan sambil Berani. Peng. Kalah dhisik. Iya, gak apa-apa. Iya. Ono wayahe dhewe. Ya iya. iya. Menungso urip ana jodone dhewe-dhewe. Iya, ana Sapa jodone ngerti dhewe. aku ambek awakmu oleh arek wedok luwih ayu maneh. Iya. Iki kon. Rupane wis kaya betes Jepang. Ditoleki nang omah gak ono, ditoleki nang gone cangkruan gak ono, warung kopi gak ono, kon nang kene kon pringisan ambek arek-arek kon. Siapa teh? Hah? Kudanil. Aja dek kurang ajar kon tak kruwes cangkemmu kon kok. Lah apa sih wong nang kemoro teko-teko lho muring-muring lho. Aja mele-mele kemiri. Ya, Lho, kemiri. Ketumbar kon. Arek ganteng aja kemiri. Kon nek sing saiki kate nawur aku kon. Lho, iki lho kaitane. Maju wong 100 tak idek cangkeme arek iki. Iki lho kaitane lapo lah iki. Kok Iki lho. Pomo durung kecipratan getih kon. Ya. Kon gak eling utangmu. Iki wis tanggal piro? oh Kon gak nyaur. Mbok kira iki dhuwitmu dhewe ta? Iki dhuwit wedok iso manak. dadi riko rene mang butuhe nagih. Kon lak utang aku. Iya, nagih. Iya. Aku utangku ngondi? Ya ndak omah. Nagihe Embong. pantesan. Lho pantes gak pantes urusanku. Lah Lho ya gak iso Kok kon utang kok kurang ajar. Gak iso. Tarepangi geger. Aja mentang-mentang kon. Lah iya wani ta mbak. Lho, gak wedi aku. Temen ah. Wong aku rentenir terkenal. Alah wong aku jago tawur Wis, macam-macam. kon ngejak apa? Iso Ayo, bareng. bayaran utangmu. Gak ada. Bayaran utangmu. Lho, Kamu. Lali. Mas Kuntet. kon. Mas. Mantap. Aku nodaono, Mas. Ngono kakekmu aku di. Aku wis gringingen. Ayo, Mas. Kok dhisik ta? Aku wis gemeter, Mas. Anyang-anyang aku iki kok. Mas, ayo, Mas. Mo. Ayo, Wis ora. Aku gelem, Mas. Ayo, Mas. Dan. Udah. Nih. Udah. Balik. Aku masih takut, gak apa-apa, Man. Mas, aku nodaono kok tak bayar 50.000, Mas. Ketumpul ae, modal ganda kembut iki. Kok aku kok helm SNI, Mas. Ayo, Mas, mau. Wis sore kene lho, Mas. Ayo, wah. Wah, aku wis kepengin, Mas. Mas, Udah, udah. Mas. Tolong mondok, Mas. Mas. Tolong aku lho wong wedok tak bajul. Aku wis mapan. Ayo, Mas. Ayo. Aduh. Mas, Apa? bekakasku kok mbok tungkak. Lah iki lato-latoku kena iki. Mas, Rabien. Rabi kakekmu ah. Mas aku cek perawan seret bekku, Mas. Kan gak eling. Ayo lek apa? Jenenge sapa? Aji. Taji. Iya. Taji sama apa? Arek wis kena kudu dirabi. Nek gak dirabi, dosa. Ayo. Wis, rabien. Ayo, Mas. Entek-entekno. Ayo kak.
kakimu. Ayo Mas, ayo aku wis terapi aku nangis. Ansip minta bantuan. Apa? Ana gudel kondo. Ayo Mas, aku rabiin Mas. Wis dirabian ya apa ya? Aku siap perawanku diacak-acak. Mas. Oke, Ayo, Mas. siap. Iki lho perawan iki lho sing di. Wong tak seret apa dasare katut iki. Ayo Mas. Oke. Mas aku masih kati belanjani Bang. Yo. Enak. Iya. Iki lho wedok tak banci. Wedok iku wedok. Iki tak rayune. Ya, dirayu. Ngene lho Om. Cancuk. Aku pengen ngomong celuk Om. Sing bener apa, Bang? Wedok itu. Oh, wedok. Ya, wedok. Oh, Darmanto. Wis ta Mas. Ayo nang KUD. Kakekmu lagi utang beras nang KUD. Melana wedok kan KUA. Iya, Me banci yo KUD. ngono ta. Melana wedok yo rumah tangga. Me Nek banci yo rumah hantu. Aku rapiin. Enak Ron. Bendino kendruwe. Ayo ta Mas. Aduh, kasar iki. Ayo Mas. Iya, Sek. Aku wis gak betah. Aku wis gak betah. Iso kaya ular bobrok ngene lho. Aku wis gak betah. Aku wis gak betah. Aku wis gak betah. Iya. Ayo ta Mas. Iya, kok dhisik. Iya, wis perkara rabi tak rabi tenang ae. Temenan lho Mas. Iya, aja kuwatir. Sampe gak iso ngadeg apa-apa. Kok tak tukono jamu beli kita. Apa? Beli kita. Duduk beli kita. Apa? Iku sing radio sing Ya. pil kita. Wes, wah. Kon lanang aku yo ketemu dadine beli kita. Ayo ya Mas, aku rapiin Mas. Iya. Enak. Wis tak rabian. Iya, tarabine Iya. bapak tak rabi pentole bakso. Ya kon isin ya kon gak payu kon. Tok, gak payu. Kon gak payu. Gak payu. Kaya kresean keting. Gak payu. Aku bagi-bagi. Ya. Sorry bro. Sorry deh. Pantole. Oi. Kunta jole. Ya. Asli ayu. Lah, gak apa-apa. Oh, itu gede gilsik. Eh, Ayo. aku tak yang golek. Sayang. Sayang. Kalau kita nikah, kita nanti bulan madu ya sayang ya. Sayang. Sebentar ya sayang. Ya. Ih, aku Bulan madu lagi. Nanti kan, bulan madu nanti. Aku kata bulan madu nanti sayang. Kita bulan madu digobok sayang. Gobok sayang. Sayang. Apa? Sayang. Apa? Nanti kalau kita menikah bulan madu ya Pak. Kemana? Kuburan. Gak apa-apa. Tak golek sing arek-arek SMA, sing ayu-ayu, sing perawan. Ayo Pak. Tenang ae, pasti oleh. Tak anten di sini. Bukan. Duh, tenang ae, pasti oleh sing ayu. Misalnya. Oleh sapi teng. Kakek buah. Wah, sapi tek. Kok legi aku? Apa? Mas Kepen. Apa? Mas. Cintaku. Cintaku hanya sekonyong kotor.
siren Kok siren? Mas Gepeng manet ya Mas Ada. Mas Ada. Mas Mas Ada. Mas Mas Apa? manet ya Mas Kon lali ya. Ayo apa? Lali ya. Nek arek wis kena kudu Kudu rapi. nek gak Nek gak dirasi. rapi dosa. Mas anet ya Mas ya ayo Mas kene Mas tak kempit kene Mas kene Mas kene Mas kene Mas ayo Mas Mas menayo bulan madu Mas ya nama dong gonding Kontak cari kontak. ya Mas ya Mas Rame nek desane wong. Di Sawang Pak Lurah iku lho delon. malah ora usah maido Iki donga-donga apa ngene iki? ora usah maido Aku wis ngerti kabeh iki mau. Kurang ajari kon. Tet, Apa? Mas aku jangan ditinggalkan. kon oleh apa? Lah iki oleh Dalbo ini. Anak kedruwo. Di Sawang Pak Lurah sungkan rek. Ah, terus Warasno. ngono adun. Iya Warasno. Parah. Nagih. Kon mek gak mbok bayar utangmu. Mate saiki ya meneh ya mati kon. Gak iya. Ayo cepetan. Duh. Aduh Mas aku mbok cekel. Warasno dah. Cekel waras. Oh, mati kon. Ayo, perkara padha lanange tak ajar recanemu kon. Ayo. Mas aku sungkem waras. Wis, apa iki? Diwono Pak Lurah iku lho rek, ana Pak RT barang. Iki ya apa kok melok koplak iki? Apa to, Truk? Ora Gepeng. usah. Apa? Kon oleh sapa? Iki oleh sapi teng. Alah, Warasno garangan anyang-anyangen iki. Jelas ya. Warasno. Waras. Ojo nonton. masuwon Ji. Aku wis seru. Kabeh iki mung teko awakmu. salah piye Nek? Wis salah kan Wis, saya iki lah iki lho Dalbo lah Gepeng ora awakmu. oleh aku Terus Wanto. nanti to Oh, apa kene? Apa Ji? wis oleh Oh, sudah dong. endi Awayu Ji gini. endi lah lah iki bojoku iki Kon sapa? Ngaku-ngaku bojo. Sapa kan? kon sapa Gue kok gerso kon jeprak. waduh kantulku kena wanto Sapa iki? bojoku Sing ngekeki donga sapa? aku Terus kena bojomu. Syukur. syukur Jimat kok disilih-silihno. toh Apa? kantulku balekno toh Loh, gak iso Ji. Iso jare yo. Jarene piye ngomongmu? Ngene wis kena arek wedok, kudu dirabi nek gak dirabi, tuh. dosa tapi saiki gak dosa soalnya ku bojoku toh kantulku balekno toh Kowe to, Warasno to ngesakno taji. Eman Ji aku yo gade bojo e. toh wah aku bojoku Kono kon. Yo sayang yo. Syukur. Entekno to. Sayang. Entekno to. Gak usah menghiraukan. Sayang, Apa? gak usah menghiraukan orang gila ya. Iya, Yang sayang. penting kita bahagia. Ayo sayang. Tahu apa Ji? kantulku grene kok Terus piye iki Ji? iku bojoku Ae demet iki Ji. gemek Loh, ojo gampang ngaku-ngaku bojo niki aku wis kadung. lah yo iku tak pikir ayo balekno toh Terus piye iki? kantulku balekno Warasno to. Waras no. Warasno. Waras. Waras. Kurang-kurang ajar iki
aku ya manut ae. Hidup pinter nih. Bojomu diambungi bolak-balik. Diambungi. Enak Ji. Kok ambungi? Iya ya. Teman. Teman. Ya iku tak pikir. Kabeh iki sing salah taji. Lah apa? Duwe ilmu, duwe jimat barang penting, ojo gampang disilih-silihno wong. Iya nek digawe bener, nek digawe kaya ngene iki ternyata kurbane awakmu dhewe. Bojomu kena wanto. Rencane aku kepengin duitku akeh yo Ojo ngono, ojo dibaleni maneh. Nang ayo padha tobat, ngene sing gawe urip. Bengi iki ayo bareng-bareng nang Munggusoi nonton Ludruk